Sauntara kuwi Satres Narkoba Polres Ngawi kasil ngamakno tersangka pengedar narkotika golongan siji jenis sabu-sabu. Carane ngedarke nganggo sistem ranjau, polisi yo ngamakne barang bukti sabu-sabu akeh 11,17 gram. Tersangka sing inisiale KC utawa Lingling 26 taun, warga Desa Tepas Kecamatan Geneng Ngawi, dicekel Satres Narkoba Polres Ngawi pas ngenteni wong sing ape nuku barange sing saurunge wis didekek paket sabu utawa sistem ranjau nok pinggir dalan. Kapolres Ngawi AKBP Charles Pandapotan Tambu Bolon jelasno, kecekele tersangka dikawiti teko kabare masyarakat sing dilanjutno ngindi-ngindiki tersangka. Pas digeledah ditemokno akeh 24 paket narkoba jenis sabu-sabu nok njero ada plastik klip. Total KB sampai 11,17 gram. Saliyane kuwi yo enek sedotan bungkus rokok ambek paku sing digo nggawe ranjau utawa tengar karo pirang-pirang duwe ungkul. Tersangka dikenai pasal 114 subsidiar pasal 112 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2009 bab narkotika karo ancaman pidana paling cepet 6 tahun ambek maksimal 20 tahun penjara. Ito Wahyu, JTV.